Bathara Wisnu sampun rawuh. Inggih, Rama Semar kaluhuran. Katimbalan sowan wonten kayangan wonten kawigatosan napa? Napa ndika dipun dukalin kalian pramesti guru? Menapa ndika pinaringan pangkat utawi pinaran kamukten, Kakang? Wektu dina iki aku ora kelawan Sang Hyang Bathara Guru ora didukani lan ora diparingi ganjaran. Lajeng kok katindalan sowan wonten kayangan ngene, Kakang. Aku supaya dadi dalang sejati. Tedak ana desa Kemiri leladan jenangan. Para kawula ing desa Kemiri bakal ngenekake pangruwatan kang dipanjegani Bapa Lurah. Inggih, inggih. Mula Kakang, sira ndak kon nderekake aku sowan ana desa Kemiri. Inggih, ngestaken dawuh Ki Dalang. Monggo kula dherekaken. Ayo Kakang, derekno aku sowan ana ing jenangan desa Kemiri. Monggo kula dherekaken Ki Dalang. Kanjeng Rama Guru tresna kelawan aku, nyatani aku pinaringan pangan kon goleki menungsa kang nandhang sukerta dadi sendang pengruwatan tumurun marang Marcapada. Yen ana titah Marcapada darbene putra siji iki jenenge Ting-ting kebanting, pangane Bathara Kala. Yen anak loro lanang wadon Dana Dini ya pangane Bathara Kala. Mandheka Bathara Kala. Oh, nyandhet nggon kulumaku. Sapa kowe? Aku dalang sejati, utusane Sang Hyang Bathara Guru. Kok ngerti marang aku? Apa dudu dalang sejati ora ngerti marang sira? Kowe jenengmu Bathara Kala, putrane Sang Hyang Bathara Guru, ning dumadimu saka kama kang salah. Ya pancen bener. Sira mau sowan ana ngersane wong tuamu njaluk pangan, diparingi pangan to? Pancen bener. Supaya tumurun marang Marcapada para manungsa kang dadi sendang pengruwatan. Bener dalang sejati. Anak siji mbah lanang mbah wadon kuwi jenenge Ting-ting kebanting pangane Bathara Kala. Iya, pancen bener. Nanging ngertenono Jajar Kala. Nadyan menungsa kang dadi sendang pengruwatan, menungsa kang nandhang sukerta. Nanging yen wis diruwat kelawan dalang sejati aja pisan-pisan wani ganggu gawe. Yen wani ganggu gawe kesikuk lan Gusti ingkang Maha Agung. Dalang sejati. Piye Jajar Kala? Iya. Aku manoreh parentahmu ning aku ndarbeni panyuwun. Panyuwunmu apa? Yen kowe bisa mangsuli pitakonku kanthi bener, aku saguh dadi reamu. Coba takono ndak wangsuli. Kang diarani padhang sejatine peteng, peteng sejatine padhang. Kuwi piye dalang sejati? Peteng sejatine padhang, ning padhang sejatine peteng. Iya. Yen padhang sejatine peteng, kuwi menungsa kang bakal apus krama. Tumindake becik, pakartine apik, tembunge becik, tembunge manis, ning jroning ati peteng. Mula disanepake padhang sajatine peteng. Yen peteng sejatine padhang. Yen peteng sejatine padhang kuwi antarane wong tuwa kelawan anak, guru kelawan murid, tata gelar. Wong tua ndukani marang anak, nanging anak karben tumuju marang kabejukan mewah kautaman.
Mula disanepake peteng sejatine padhang. Jalaran menungsa utawa wong tuwa ora bakal kolu marang putrane. Nggih. Ya bener. Dalang sejati. Kowe mangkondo. Yen aku bisa mangsuli pitakonmu, kowe saguh dadi reh aku. Ndak kongkon apa wae kudu manut. Banjur karepmu, aku bakal murwakala desa Kemiri. Kowe ora kena ganggu gawe. Nanging nonton kena, ning ora kena ganggu gawe. Sewang-sewangan jajar kala. Aku bakal sowan ana dalane Bapa Lurah Kemiri. Iya, dalem sejati ngestake dawuh. Apa pancen Waskita temenanan iso maca srandune awakku paribasan jabane daging jero kulit yen pancen bisa genah kowe yen dalang Waskita temenanan apa ngerti yen aku yektine jajar kala tak grudhukan mori kaya ngapa ben Murwakala ana desa Kemiri. Paduka sinten? Kula dalang sejati utusane Sang Hyang Bathara Guru. Kula ingkang menggugati pinercaya dhumateng para kawula ing desa Kemiri. Oh, Bapak Lurah ninggih ngestaken dawuh. Menapa inggih? Panjenengan badhe ngawontenaken pangruwatan. Inggih. Ki dalang kula ingkang pinercaya dados sesepuh wonten desa Kemiri. Para kawula ing desa Kemiri badhe ngawontenaken pangruwatan. Mbok menawi ing desa Kemiri paribasan wonten getih kang cinilung balung ingkang tinumpuk otot kang sumladang sageta sampurna menapa ingkang sinedya para kawula ing desa Kemiri saged lestari miwah widodha Ki Dalang. Nggih. Mila saking menika Ki Dalang paduka suwunaken wangsanipun Gusti mamrih gegayuhane para kawula ing Kemiri kalis ing pangrencana menapa ingkang sinedya saged kinabulan. Nggih. Bapak Lurah, kula namung menungsa lumrah titah sawantah mboten genten kalian paduka kacinggihan. Nek wonten nunen-nunen kados pundi? Apike merga kulina, mandine merga percaya. Inggih. Uger paduka percaya lahir tusing batin Gusti ingkang Maha Agung badhe ngijabahi panjenenganipun Bapak Lurah. Inggih, kasinggihan Ki Dalang. Menapa tata caranipun tiyang Murwakala sampun mangertos? Sarehne kula dereng mangertos kepareng menderek pitaken tata caran tiyang Murwakala kados pundi Ki Dalang. Inggih. Sepisan kedah ngawontenaken cok bakal. Inggih. Toya sanga mekaten miwah sekar taman kinal sarana anggen kawula Murwakala nenggih miwah sesaji kang boten sekedhik cacahipun paduka sukaaken wonten ing kananipun panggung kinarya anggen sarana anggen kula Murwakala mekaten Ki Dalang.
kula nyendikani menapa ingkang dados sabdanipun kedah siram jawon traga madedha inggih Ki Dalang sedaya pangendikanipun Ki Dalang kula sendikani meneh mekaten kula badhe siram jawon traga madedha Ki Dalang inggih Bapak Lurah nyumanggaaken ayo ibune siram jawon traga madedha suawi Kakang Mas kula dherekaken Sanipun Ki Dalang sejati kados pundi Bapak Lurah gandeng kula sampun siram jamat wonten Tlaga Madedha miwah sesaji ingkang kinarya syarat anggenipun Murwakala sampun sedaya boten mujiwani mila saking menika Ki Dalang kula suwun enggal miwiti anggenipun Murwakala wonten desa Kemiri mriki niki Bapak Lurah kula namung menungsa lumrah monggo sami nyuwun sanipun Gusti ingkang Maha Agung mugi-mugi kasembadan gegayanipun para kawula saindenging desa Kamiri nggih ngestaken dawuh Kakang Semar kula Ki Dalang coba tritiren apa kabeh piranti Kakang Murwakala wis tumawis Kakang nggih kula tritiri Ki Dalang matur nuwun sanipun Ki Dalang sejati piye Kakang sedaya ubar ampen kira syarat anggenipun Murwakala mboten wonten ingkang jiwani sedaya sampun komplit iya Kakang mila saking menika monggo kula suwun enggal miwiti anggenipun Murwakala wonten desa Kemiri mriki Ki Dalang inggih nalika semanten Ki Dalang sejati arsa miwiti anggenipun Murwakala gamelan Lokananta ingkang munya wonten awang-awang ladrang slamet ungelipun Gusti Kang Maha Suci kula mosi dhateng kesucian wujud sae kang leres kula nyuwun kuat lan wilujeng anggen kula Murwakala kula nyuwun daya katenangan katentreman saking pangwasaning Gusti ingkang Maha Suci pinarak kabul anggen kula Murwakala pinarak kuat lan wilujeng kula nyuwun dhumateng Gusti ingkang Maha Agung wonten swasana ingkang awon bebaya upaminipun jengges tenung santet kemondhong dhateng wujud kula lan wujudipun para kawula ing Kemiri mugi dipun sisaken kaliyan Gusti ingkang Maha Suci kula nyuwun kuat lan wilujeng sampunane puja kang prayoga niat ingsun badhe mayang lungguhku ibu bumi bokong lemah lumpur teles pauga keblat sekawan timo pancer tanganku kalimah ngawe tutuk ngoro ngalah panggungku jagat kelir kurina lan wengi wayangku Kanjeng Nabi Rasul kotakku jiwa ragaku saronku greteng pikir genderku ikat kendangku pandedering ati kempulku mega pengalap-alap gongku ageng patrimo buwono sampurnane puja kang prayoga niating semayang aja nyucuk si jabang bayi nyucuk tak kliwire ing gadah aja ganggu kaiki
jabang bayi wong loro pinarung ana mulya waras bal amblas ning segara dhuwur ana wong dudu wong ana wing dudu wing ana geni dudu geni ana banyu dudu banyu ana geni gedhe saka kulon genine Sang Hyang Bathara Guru bali amblas ning segara kulon ana geni gedhe saka lor genine Sang Hyang Bathara Brahma bali amblas ning segara lor ana geni gedhe saka etan genine Sang Hyang Bathara Indra bali amblas segara etan ana geni gedhe saka kidul genine Sang Hyang Bathara Sambu bali amblas segara kidul ana geni gedhe saka dhuwur genine Sang Hyang Bathara Bayu bali amblas segara dhuwur ana geni gedhe saka ngesor genine Sang Hyang Bathara Penyarian bali amblas segara ngisor. Oh putih rupane tulakno mayakno amblesa nang segara kul geni ususan yen durung pecak matamu bali amblas nang segaraning jagat walagi tumaruna balung wesi kulitku panyektiku panglaraku singgih ototku kawat balung wesi mripatku arka tanganku kalimah ngawe iku roe ngalah ya kuwi siringin sungsang kang prayoga binuwang ana samudra ana wong dudu wong ana wing dudu wing ya iki sekama salah binuwang ana gunung aja sira tangi enekno Prabawa Lindhu lan Barat disampurnakne Bapak Dalang sejati kinuting Kyas sing dadi sirah kinuting Purwa sing dadi mripat kinuting Manik sing dadi tutuk kinuting Manyakmula sing dadi kuping kinuting Manik dadi gulu kinuting Manyakmula sing dadi peru kinuting sira sing dadi jantung kinuting Manyakmula dadi baune kinuting sira Manik sing dadi netra aja ndorong aja ngadeg ambles sak jroning bumi disampurnane Bapak Dalang sejati dina legi dadi pengambu dina paing dadi paningal dina pon dadi rasa dina wage dadi pangucap dina kliwon dadi rasa sejati dina setu dadi ulu dina akad dadi kulit dina Senen dadi daging dina Selasa dadi getih dina Rebo dadi otot dina Kemis dadi balung sumsum dina Jumat dadi sirah. Bismillahirrahmanirrahim. Ingsun amar sedulur ingsun 4-5 badan tatolah kang ana napasku sukma seganda kang ana netraku ya aku luputa pangontra-ontra wene pemengkasi sekutu sering eling dat eling sir meneng dat meneng ingsun dat kang meneng sir cipta rasa kumula putih yaiku gurune ilmu iki kabeh Manik mulya panggunane Waderoh Muhammad kang dadi wayang aku apal halwabar akate wong sak gemiri kabeh ingsun sir suyut marat dating sun teka meneng teka sirep dadi wong kabeh sak nirep sak tekaku asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Ilaha rupaning sun ilallah pangeran ingsun badan urip ingsun urip tan kenaning pati eling tan kenaning lali mulya aja salah parat datan kawuran dat langgeng oleh marganing gampang paningsun lanang sejati mandinga sukmane Muhammad sejati kudratullah menungso sejati kabur sampurna iman rabuka sapa imanira satune ora ana pangeran kantelalah ajilalah aku unggahnya menyang pertapan wahyu jabang bayi kang anyawa jabang bayi kang mengku nyawaku aku mbiyen duwe sedulur saiki ketemu sedulur kalingan kawitane dipedhot pedang kencana linandesan masinangkling pedhot ingsun lawan sira rahmat lunggana cethak. Assalamualaikum salam iman rabuka sapa imanira satune ora ana pangeran kanthil Allah ajlalah aku unggahnya menyang pertapan wahyu wahyu widodo tumurun ana mbun aku wahyu kayun tumurun ing paningalku wahyu cakraning rat tumurun ing tutukku. Bismillahirrahmanirrahim. Awang-awang wung-wung gedhe sak payung agung tak panake barat angin dadi udan angudane wong tak buwone kabeh gedhe cilik duwe anom lanang wadon kabeh Islam jin setan peri perayangan padha suyut marang aku aja lameng jalma menungso ora suyut marang aku atung kayu watu padha suyut marang aku saking mandine kang panah tak panake gunung guntur tak panake segara gedhe asat tak panake kayu gedhe rubuh tak panake ombak gedhe lulut
tak panake Brahma gedhe lulut kutu-kutu walataga padha lulut ya aku Sukmane Sri Gunggu. Bismillahirrahmanirrahim. Pulung mulya ajine Bagindo Sleman ora ana Bagindo Sleman ya aku Bagindo Sleman. Ana Sukma saka wetan Sukmane sak minmara mbah marang aku. Ana Sukma saka kidul Sukmane wong sak minmara mbah marang aku. Ana Sukma saka kulon Sukmane wong sak minmara mbah marang aku. Ana Sukma saka lor Sukmane wong sak minmara mbah marang aku. Ora ana Bagindo Sleman ya aku Bagindo Sleman. Aku ngatek ana satenging bener lungguh kumanik kumointen reneksa malaikat papat bawake dina 7 pasaran 5 sejatine malaikat kang saka etan putih rupane kang saka kidul abang rupane kang saka kulon kuning rupane kang saka lor ireng rupane jual awal jual akhir paning ale nyaka abeh padang emas gemawang Allah sejatine urip kula nyun sumute wong sak semene marang aku sumuyut saking kersaning Allah. Gunung-gunung pelunggu aku kapilindung perbawaku macan galaing dadaku singa baronganing bokongku ilat tatet kedepku gelap seketi pangucapku gelap sayuta panggetakku arep jerep omonge wong kabeh marang aku. Bismillahirrahmanirrahim. Sukma yang kang dadake sukma kawula aku barang srengenge sumirat aran kembang setaman aku barang srengenge beduk aran kembang satirta aku barang srengenge asar arep kembang sati blela bagus rupaku arep gantaku aku lagi waringin tumuruna ditandur tengah segara dilepi lemah kencana perdapaku kuwur kembang kelintang sariku rembulan singa ndulu singa ndeleng wong saking iki kabeh nyawang aku. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum salam Nabi Sulaiman kaptenku Nabi Daud suaraku Nabi Yusuf rupaku Surya saka wetan paningalku rembulan saka kulon cahyaku lintang abir pepundhenku menungso kang urip sak lumeng bumi tak sapu mlumruk mrene banaspati gedruwo tak sapu cat menyang segara kidul kari siji danyang kemiri anungguwa tentremna kabelna tentremna slametna tekakno wong kanan kiri mubeng tepung gelang lanang wadon kabeh sapu jagat yen sira nuruti panyunku apa kang jumeneng ana paningalku iki mung sanemi aturku Muhammad ilahi rabbal alamin. Assalamualaikum salam Sri Sedono Sri Sedani no gepah no gepuh padha sira mrene aku njaluk sandang lan pangan aku njaluk emas lan picis aku njaluk dodot lan sewek nur sirep araning sandang nur cahya putih araning pangan roh adam roh sebalang manik aja sira takon rahira wis ana ingsun bro asih marang ingsun ana donya metu saka gua sila kurung dicipta teka digoleki gampang saking kersaning Allah. Assalamualaikum salam sang ari-ari abang cahayane ati sang ari-ari ijo cahayane peru sang ari-ari kuning cahayane purus sang ari-ari ireng cahayane limpo sun njaluk kaktenira pomo yen dadi kundhuwa yen ora dadi dadekno secadara makadem sarpen tombo tan satu bangsa yen rina manjing ing cahya yen wengi manjing githok gigirira. Assalamualaikum salam tanto putih to sing toket sir ana ananing pangeran layu manjing mligi jerone dodo sajrone dodo luwih sukmaning Allah. Assalamualaikum salam kundat kun nyawaku sedulurku tuwa kang mertapa ana jroning wayang aku kang madha rupa kang nunggal rasa endi sira metuwa kudung ana aku pagrana aku ling-lingon aku kang jumeneng Allah ana jroning guwa karbaku tetepan kono wah lan gingsir. Assalamualaikum salam saking terputih aja sira mobah aja musik yen ndak mobah puserku bong putih long putih ya aku lungyung Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Sun matek ajiku dina 5 apa arane dina pasaran dina legi bagus rejatil pepakno sedulurku bau kiwa bau tengen sikil kiwa sikil tengen ing amping kiwa lan tengen ingsun pinayun malaikat ngisor lan dhuwur ingsun pinayungan malaikat 144 sira reksanen dadane ingsun lan badane para rakyat kemiri ana kang cidrala balekno
oparane direpaing Bagus Palario pepakno sedulurku bau kiwa bau tengen sikil kiwa sikil tengen iring amping kiwa lan tengen ingsun pinayon malaikat ngisran dhuwur ingsun pinayon malaikat 144 sira reksana badane ingsun lan badane para rakyat ing kemiri ingkang pinandikan Bapak Lurah ana kang Cidrala balekno oparane direpon Bagus Rejakun pepakno sedulurku bau kiwa bau tengen ing amping kiwa lan tengen ingsun pinayungan malaikat ngisran dhuwur ingsun pinayungan malaikat 144 sira reksanen badane ingsun lan badane para kawula sak desa kemiri ana nang Cidrala balekno oparane dina wagi mbok Dewi Rengganis pepakno sedulurku bau kiwa bau tengen sikil kiwa sikil tengen ing amping kiwa lan tengen ingsun pinayungan malaikat ngisran dhuwur ingsun pinayungan malaikat 144 sira reksan badane ingsun lan badane para kawula ing desa kemiri ana kang Cidrala balekno oparane dina kliwon mbok Dewi Ureyan lepak sedulurku bau kiwa bau tengen sikil kiwa sikil tengen ing amping kiwa lan tengen ingsun pinayungan malaikat ngisran dhuwur ingsun pinayungan malaikat 144 sira reksanen badane ingsun lan badane para rakyat sak kemiri ana kang Cidrala balekno Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum salam ingsun toh jaline dat kang maha suci kang murba masesa kang kuwasa ngendika kun payakun dadi saciptaning ingsun ana sasedyaning ingsun teka saka karsaning ingsun metu saka kudrating ingsun Bapak Lurah, kula wonten pandika ingkang dawuh Kidalang. Sarene anggen kula Murwakala wonten desa Kemiri sampun paripurna keparenga kula nyuwun pamit. Mugi-mugi sak pengker kula ing desa Kemiri sampun teru beda menapa-menapa para titah miwah para kawula ing Kemiri tulus ingkang dipun tandur murah ingkang sarwa tinuku pinanjang yuswane lumintu rezekinipun lan anggenipun bali wisna saged tentrem ayem mboten wonten pangrencana. Nggih, Bapak ngestokaken dawuh Kakang Dalang Sejati apa jajar kala barang Kakang Dalang Sejati matek mantram 1000 kaya lulusan bebayuku mula Kakang aku bakal sumingkir saka saben-saben kene nanging sadurunge sumingkir aku njaluk sajen nggonmu ngruwat ya Kakang Dalang yen ana ya gawanen yen ora ana aja mbok goleki saanane wae jajar kala iya Kakang Dalang mermawa sawetara jajar kala tak balekake paling ajal mulamu ngestake dawuh Kakang Dalang.
Bapak Lurah, kula wonten pangandika ingkang dawuh dalang sejati. Kepareng kula nyuwun pamit, wonten kalampaten kula nyuwun pangapunten. Inggih. Nderekaken sugeng tindak ke dalang. Ayo Kakang Semar, kaslak dadi pangarep-arepe Sang Hyang Bathara Guru. Monggo ke dalang kula nderekaken. Bathara Bayu, sabdane iki dalang sejati, mbok menawa isih ana kang kliwatan, ana kang kacicir, ana ing desa kemiri gandeng sira ki dewane angin. Iya, banjur kapiye? Tumindak pakate kang kaya mengkono enggal sabun kan angin Garuda kang mbok darbeki ya Bathara Bayu. Ngetokake dawuh.